Ane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyanati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe mencelat. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian ini PKB santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari demenati loro. Nah kula betul apa-apa misalnya kula santri kula partai ini aneh-aneh betul apa-apa anggap gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rotok kaget lho kok aneh partai kok damai apa sejahtera ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa tapi atas nama santri kita jagal cung balik tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa. Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran. Teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat di pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Zaqatu amal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pengiran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau pulang mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira rapan? Ngono nak ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati. Nah mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabin apa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nak sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok manusa ya ora masalah blas sampe. Ya biasa mawon lho. Makam kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sak rewanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh itu yang repot. Menurut gua pede mawon, sulon nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula nu syukur. Pede kula yen pede. Kula ngemanten kula mati ngebu swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdi. Aku iku menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Terus mlebu neraka gak ngergane aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ini wonten tiyang ra di amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono kowe mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jenenge? Oh, tak vonis sampai di eksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga.
keyakinan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nyai ge pede, jare wong sik kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula, bupati ade pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU Gus, yang jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika wis jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pengen dibawa swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kok nganti ngono asal usul iki. Pasang kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lho mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri mare wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho mek jenengan niku. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah. Jogeman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing ngelung-ngelung tak dikte. Lah nek kowe model nyai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah si bodoh ini banting gula berarti hikam si bodoh ini banting gula. Wonten wali itu tentang multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo besok duit ya pantes wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunia. Jadi dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula selametno saking durakane jenengan. Jadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Sampai pangeran nganti. Nah, ngono sifat gofur ku rak nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat gofur ku rak napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Sampai pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat gofur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang pun kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngormati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengiran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang, kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kalau nu setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada. Kitabul Iski, isek, sayang dengan Tuhan, itu harus kita kembangkan. Wonten ulama, ini ulama sufi sangi senengnya pengiran ya, nak dalu. Ini berpak-berpok piyambak, tapi kalau setuju mazhabnya. Ya dia ini orang wiridan itu buatan, mara gunung. Boleh waktu sing gede. Jadi tenan nih, buatan betul kuyan nih. Kadang-kadang harus nguatek omongan berpak-berpok. Tapi wali deh nih, jadi wali mereka berpak-berpok. Kalau ada agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu ku kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerban ini gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare gimpun dan kalau ini dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annas billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh waktu sing gede, terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil lazza, ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Wae dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa rabban. Sebab itu Quran diulang-ulang, walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana terus zalika liman khasya napa rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ya ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Ana ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab tadi sebenarnya jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Nah syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepok ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang. Mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mok sak cingkir iku. Lah nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sitok. Ya padha bae kowe bojone napa? Sitok. Mulan cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pangan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita murah bener dirungokno itu dididik. Kalau sering wonten tamu riyen sering kula jadi tamu sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Bagus kula dadi kiai kok men sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji mrung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya orang singgah pulau niku kesurep pulau lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu. Mati plebok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahib. Asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadihi. Husain al-Khalas itu ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode be aku. Terus periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biyadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isep. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ngene. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajan ning pasar nih terus jadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar bapake kon nuntun anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak DKI intelek jari sekuler. Itu sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi nek kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeng, sampai wong ngeluh itu gudeng. Ini disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak juga anak sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik.
Diajari Quran. Lho kula ngoten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, mari di anak cah cilik ruwepet kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wes sing apik, dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku kudu prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiai mulai teng mriki kan ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya, masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa? Jazua. Wa idza massahul khairu napa? Manu'an. Niku illal musol. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu rada mental jazua. Kudu rada mental gampang ngeluh. Sepede mon, misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mbon ngandel kula. Lha kira ngalim kok pede. Apa rahmat Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim iki terus nyimpen diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidua iklawan dungakno ala nafsi ing atase awak dhewe insan wa adamin nadzaran ora ningali fi akibi dan akibate dua alam.